Nuwun sagunging para rawuh kagem sumara putri ingkang kinurmatan kawuni-kawunikan bilih hamudi dawuh saking ingkang megugati niki panjenenganipun Bapak Suprapto saha Ibu pamiyarsi sak keluarga saha karena sedaya ingkang kajeng kuyung laksitaning adicara ing rikala punika sampun siap siaga ing gati keparenga rerangkening adicara ing siang menika kula wiwiti. Sasampunipun tinarebuka wiwaraning suka saha karna Sri Atmaja tempaten putri sampun siap siaga ing gati setya badhe manjing sasana pawiwan lenggah aning sasana rinengga pijiling Sri Atmaja tempaten putri kalamun Cinandra Pindu Puspa Warna. Perit nek kuripno Pinarung swaraning pradonga munya ngarangin keplok imbal agetasi nuli ana ganda arum lumarang Banjaran Sari ngebaki jroning bali winangun datan watawis dawu ana teja manter sak sada lanang gedene Hageng wong mawa Praba den ketepaken ilang tejane kasungguh Hapsari ing kasuwargan ingkang tumurun ing madya padha ana andum kabagyan satuhu punika tejanira Sri Atmaja tempaten putri ingkang wijil saking sasana Tepaswangi Denigih Nimas Ayu Lutfia Sinta arsa manjing aning sasana rinengga Mabyor busananira ingkang sinebut busananira Prameswarinata marmo kalamonto katemu ing damar purung yang surya ingkang anggrengani pating galebyar pating calorot pindu daru asesiring langit amujang kanginan dene lumampah membiat kadya lumigang ing wari lembean merak kasimpir yak gajah ngoleh prapting madyaning pawiwahan kagiat kagara wekasan ingkang pindho silatrimik nenggih mustikaning pahargyan dupi hawingani yen to jering bali winangun wis kebak berhambel bersang yaring para tamu kakung sumawana putri lon-lonan denira lumaksana sapecak mangusak tindak tumoleh
Sambari busana Suratmojo tematen putri ingkang hamengga busananira Prameswarinata. Suratmojo tematen putri Sigro kalaban angning kursi rinengga. Kalajengaken adicara salajengipun inggih adicara bedol kembar mayang. Suratmojo pengantin putri sampun kalaban angning kursi rinengga. Batun Popo Suprapto kasuwun ambedol kembar mayang. Wis kabedol saking sasana piniji. Hadegi Sekar Adi Moncowarno. Inggih Sekar Kalpataru Dewandaru Joyondaru. Inggih sinebat kembar mayang Sarwi Rukmi. Kembar tegese padha, mayang tegese api. Kembar mayang kembangi Jambi rinakit adiluhung tumurun saking kahyangan Suralaya mring ngarecapaning kinarya jejamping Palakrama. Sinten ingkang tinanggendah hangayai jejiban lur minangka duta saraya. Apa wujud lan werdine kembar mayang ingkang dadya punagini para wanodya. Samana awujud mandiragung sinung pangaribawa agung. Dedege kekayon awasta kayune Purwa oyate Braja. Ewadine pangan kekayon winastan keblat papat lima pacang. Nuwun sagunging para rawuh kagung sumawana putri ingkang kinurmatan. Inggih kalegan punika Katiti Ari Rabu Pon Surya kaping 11 Juni 2016 anggenipun Bapak Suprapto saha Ibu Pamiasri anggenipun anak tepi darbaring asepuh amiwa surta mahargya siwi andhaupaken putra putrinipun ingkang asesilih Dimas Ayu Lutfia Sinta ingkang sampun jinatu krama dening panjenenganipun pun bagus
Elvander Al Taufik Hasan ijil saking laladan Krajan Pujon Lo. Ewan dini adicara ing siang menika adicara panggih pinanganten sarimbit dumateng panjenengan sedaya kasuwun donga puja puji astuti. Mugi-mugi dawuh pinanganten sarimbit ing siang menika kanthi kalampahan kanthi rancak lulus praharja lir ing sambikala. Sagunging para rawuh kakung putri kadurmata Didi Sang Subo Manggolo dan inggih pun bagus den Mas Arta sampun pameti pengantin kakung sampun paring sasmito mring pengantin kakung kinen siyaga ing gati sawaga ing dihi marmo sigra binayang karim manjing ing sasana pawiwahan. Nuwun sagunging para rawuh kakung semua putri kadurmata kangge adicara salajengipun inggih adicara dauping pinanganten sarimbit dumateng panjenengan sedaya kula suwun berkah puja puji astuti dumateng pinanganten kekalih anggenipun adicara dauping pinanganten kekalih menika mugi tansah kalawan kanthi rancak lulus raharja ing tenebena saking sambikala. Dene dawuh pinanganten sarimbit kabiwada ungele kebo kiru. Sorep tidem permanem datan ono sabawani walang alisi kumenyarmo Prabowo sumirat mawa tejo moyo saya caket saya cetha saya dangu saya ngalela satuhu punika tejanira Sri Atmaja penganten kakung ingkang mijil saking sasana palereman arsa manjing ing sasana pawiwahan. Nalika samara lagya binayakari tumuju ing sasana pahargyan dampyak denira lumaksana ing ayam sang yaning para kadang sentana miwah warga Wadowo.
Dawuh pinanganten kekalih badhe katindakaken dening Sang Suba Manggala yaiku cucuke lampah ya cucuke laku. Dene nggih Raden Mas Bagus Arta saha Dimas Ayu Elvania. Ugi kaparengaken sangsangan pisan sesanggan. Jadi keluarga besar saking pinanganten kakung ingkang sampun katarami dening keluarga besar saking pinanganten putri. Kalajengaken adicara liniru kembar mayang. Kembar tegese padha, mayang tegese ati. Atinipun pinanganten saribit sampun sami. Anggiring manunggal nyawiji Yayi Dewa Daru Jaya Daru. Kembar mayang sakembaran sampun kasembadan. Kanthi sarana silang menika anawung pralampita bilih lumebeting jagat bebrayan. Pinanganten saribit samya sapadha-padha. Bangun Bali Wisma andung karaharja. Samanori sang pinanganten wis jumeneng saking palengganira. Datang sarana pinanganten kekalih sigra kumlawi astanira. Sami-sami hambalang gantal ingkang winastan gondang tutur miwah gondang kasih. Samono risang atmaja komanten sarimbit sampun kajemukaken dening panjenenganipun Ibu Endang ingkang mijil saking griya Az-Zahra, griya penganten saking dusun Bendorejo, Desa Sumberagung, Kecamatan Kantang. Guna pangasihan sinar tandunga pamuji kunjuk ngaresaning Gusti Tarlen ingkang ginandang. Mugi asri penganten kekalih anggenya mangun bebrayan pikantuk berkahing Gusti satemah mangya suka basuki kasembatan kang den esti bagya mulya prapteng wuri lestari widodo ing saklami-lami. Pinanganten kekalih wis hanya ketibokor kencana ingkang kinarya wedhaing sekar setamat. Kanang Antiga wis tinapak dening Sri Atmaja kemanten kakung. Biar pecah padha sanalika.
Warwa sigro srigro si Atmarja tepaten putri lenggah sadeku sarwi hamiji ipadanira ingkang raka kang iku minangka tandha yekti denira angicaling sarwining Sukerta kembang ingkang kumambang jroning wari nenggih sekara triwarna mawar melati miwah kumantir kajunjung derajatipun garwa kinasih supadosa jumeneng ujar sumanggih pinayuh membangun tata kerta raharja baliwisma kanthi pangucap pangajab jumeneng sapadha-padha lenggah sapadha-padha katata kalajengaken adicara pradaksina pirangaten putri Angitri kang raka Angitri ingkang kaping 3 ewang aja mugia raka kinasih sageta dados imam wonten saklebeting baliwisma kawuryan Sri Penganten Sarimbit keparingaken ujukan tirtaweni tirtaweni ingkang mijil saking kendi kencana kang iku hamengku werdi sinadhi mring kemanten kekalih anggen nyomangun baliwisma kedah kinanten weninging cipta maneping budi pinanganten kekalih kaparingaken ujukan tirtawening saking ibu ing pengajap bebasan aga kuding budi rahayu miwah ateteken kasucen mugia pinanganten kekalih tansah manggih ing suka rahayu wis lulus raharja lir ing sambikala dauping kemanten Sarimbit nuninggih Dimas Ayu Lutfia Sinta saha pun Bagus Elvander Al Taufik Hasan saksana sigro nyaket dumateng ingkang putra kekalih nuninggih Rama dalasan ibu lenging gati arsa nindakaken upacara sindur binaya geng putra kekalih sampun siningeban sindur awarni rekto kelawan seto sinunggi
rerenggan pindho ombak ing samudra. Kang mengko wedi sinandi abang lambangi kuwanen, putih lambangi kasucen. Ing pengajap mugi temanten kekalih anggenya mangun bali wisma, bebasan wani marang bebener, ajrih mring kanista. Saksana sigra jumakah ingkang rama hangati putra kekalih arsa minggah mring pepanggungan. Lon-lonan denira lumaksana bebasan sapecak mangu satindak tumoleh. Mangkono prating unggian ingkang tinuju ingkang rama sigra minggah wonten ing pepanggungan lenggah aning kursi pinajan. Ingkang rama sigra lenggah aning kursi pinajan lenging gati arsa nindakaken upacara pangkon timbang. Putra kekalih sigra pinangku aning jejeku kanan miwah kiri. Datan sarata sigra nyaket dumateng ingkang rama nuninggih ingkang ibu sarwi nyuwun pirsa dumateng ingkang rama. Bapake putramu sak keloron abot endi? Ibune putramu sak keloron bobot timbang padha wae. Kang iku minangka tandha yekti bilih kemanten sarimbi wis satimbang bobot bibit lan bebete, ugi wis satimbang katresnane. Sigra jumeneng saking palengganira ingkang rama lenging driya arsa nindakaken upacara tanem jeri. Putra kekalih wus kaasta pamidanganira gya kalenggahaken ening kursi rinengga kang iku minangka pratandha ingkang putra kekalih tinandur madyaning bebrayan agung purna denira handhikaken upacara tanem jero pun rama dalasan ibu sigra lenggah aning kursi ingkang sampun kasamaptaaken. Kalajengaken adicara salajengipun adicara kacar kucur
Dadan watawis dangu sigra jumeneng saking palengganira Siratmaja kematen kagung ing astanira wis hangasta krasa kapa ingkang sinulem suket kalajana kacar gucur tuna satak dadi sanak wong liya dadi sadulur pakaryane cepak rejekine mancur gumujur kucur pindho ilining tirta Naramada kematen kagung kang minangka jejer saka gurune Bali Wisma bebasan kudu bangkit hangayemi miwah hangayati kacar kucur wis dumawah aning pangkoning Siratmaja tematen putri katampi mawi bangun tulak binutel kanthi rapet ingkang werdinipun Siratmaja pinanganten putri anggenira nanjakaken gunakayanipun ingkang kakung bebasan kudu geminastiti ngati-ngati ora boros kepara kudu badi marma sigra jumeneng saking palengganira Siratmaja penganten sarimpit arsa marak mring ngarsani Rama dalasan ibu lenging gati arsa asung bulu bekti ingkang minangka panebusing panggula wetak sampun Datawen watawis dangu ana putri Damas sakembaran saha Jaka sakembaran ingkang andhen lampah ingkang sajuga hangasta boga jenar ugi hangasta unjukan tirta weni lenging gati arsa hanyugata Sri penganten sarimpit saksara ingkang putra kemanten putra pinanganten kekalih sigra lenggah aben ajeng kumlawi astanira sami-sami dahar sesarengan pinanganten kekalih sampun sami-sami dahar sesarengan kang iku minangka tandha yekti pilih ingkang putra pinanganten kekalih wis sami manjing tresna atresnani sabaya mulya sabaya mukti lara lapa sami-sami den lampah kaso ing katresnan boten amung kandhek aning jagat padhang nanging badhe kalampahan ing bijang prapting delahan purna denira dahar sesarengal lenging gati arsa hanyugata Sri penganten kekalih ingkang awujud tirta wening ingkang awujud tirta wening
ingkang mijil saking gelas kencana. Tirta wening ingkang mijil saking gelas kencana kang iku mengkuwedi sinandhi mring kemanten kekalih anggenyo arsa lelumban anding madyaning bebrayan agung parikedah kinanten weninging cipta maneping budi bebasan ateteken kasucen akekudung budi rahayu ing mangajab mugya tansah manggih ing suka rahayu. Purwa madya wasana samendang datan karempit dauping Sri penganten kekalih wus lulus raharja nir ing sambikala kacihnya ingkang putra wis lenggah sumading aning kursi sandi sanadyata sarambut pinara pasra bebasan loro-lorone atunggal tunggal-tunggaling aluru pindho curiga manjing waraka kalajengaken adicara salajengipun adicara sembah bekti utawi sungkeman. Wis jumeneng saking palengganira Siratmaja kemanten sekalian lenging griya den arsa marak mring ngarsane dalasan Rama lan Ibu tangkeping asta tinumangaken jejengku kanan yang kiring sinartan endinging cipta tumuju pangwangsaning Gusti ingkang akarya loka. Tarlen ingkang ginandang amung rumentaing puja puji astawa murih widadaning palakrama. Duh Rama, Ibu ingkang putra kekalih ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk ngarsa jengandika. Rama, Ibu ingkang putra dereng saged ngaturaken punapa-punapa ingkang minangka panebusing panggula wentah parandene kedah pepisahan karna anggen kula anetepi darmaning agesan mila Rama Ibu ingkang putra nyuwun tambahing pangestu mugi-mugi anggen kula palakrami binerkan sing Gusti ingkang Maha Kawasa satemah manggya bagya mulya lestari widodо ing salami-lamine. Kocap kaya mangkono duk rikala kematen sariwit hanguswa pepadanira ingkang Rama dalasan Ibu kaya mangka wedaring pangandika kalamun kawijiling lesan
dhateng bapak lan ibu. Duh putraku bocah ayu kang tak tresnani, isih cilik sira tak ipuk-ipuk, tak kegudang tak gegadang. Yen to besok wis dewasa antuka jatuh krama kang sembodo, dadya pangayoman nira. Mongko dina iki kabeh wis dadi kanyatan, ateges ora mrucut saka kekudangan, ora uwal saka gegadangan. Iya nduk, tak pujakke marang ngersane Gusti kang Maha Kuwasa, supaya anggonmu jejodohan satemah manggiya rahayu widodо ing saklami-laminya. Sidike ingkang cinarita samana wis paripurna denira hanguswa pepadanira yayah rena. Sawusnya bidharkan dening para pinundi sang yaring hamimbuhi mecorong guayane, hangeng wong tejane mantep penggalihe. Dumateng pinanggaten kekalih katuran pinarak anding kursi rinenggo. Ketang bombongi panggalih karna wis binerkan marmo Sri Penganten Sarimbi. Sigra nyuwun gunging dhumateng Rama dalasan ibu. Mugia keparing berkah pangestu. Paripurna anggenipun adicara sembah bekti kalajengaken adi foto-foto sesarengan bagi Bapak Suprapto saha Ibu Pamiasri. Dumateng Bapak Ibu para pangombyo pandherek pinanganten kagung saking laladan Krajan Pujon Lor, sana kula ngaturaken sugeng siang Ki Sugeng Pinarak wonten terop agung dalemipun Bapak Suprapto saha Ibu Pamiasri sakeluarga. Monggo dipun rahapi pasugatan ingkang sampun samapta.
Nggih Bapak Suprapto saha Ibu Pamiasri kasuwun mandhap primin atur pakurmatan dumateng para pangombyong pinanganten saking laladan Krajan Pujon Lor. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, mekaten kala wau adicara dauping pinanganten sariwit sampun paripurna. Dumateng panjenengan sedaya monggo Bapak Ibu dipun rahapi pasugatan ingkang sampun samapta sinambi amirsani setunggal penampilan saking Sang Subo Manggala saking panjenenganipun Den Mas Bagus Arta ugi kadampingi Nimas Ayu Elviana Mbak Nana nggih. Mas Ferit nek ku sampeyan urip nih.
Ji matur sembah nuwun makaten kala wau salah setunggaling tari penampilan ingkang sampun katindakaken dening Mas Arta saha Mbak Nana. Mugi tansah dadosaken syukur naring penggalih panjenengan sami dumateng Bapak Ibu para pengambyong penderek pinanganten kakung saking laladan Pujon Lor. Nuwun sagunging para rawuh para pilenggah ingkang durmatan kangge adicara salajengipun nggih adicara medhar sabda loro pangkon dumateng panjenenganipun Bapak Harsono saha Bapak Cito wekdal saha panggenan kawula aturaken sumangga. Ya karane wong akrami tutu bondo tuturupa among ati pawit tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel langkung tan noti numbas harata Nuwun sewu para pepundhut para sepuh talah bini sepuh ingkang danurmatan dumateng Bapak ingkang amang gugati inggih menika Bapak Suprapto talah ibu sak keluarga ingkang kula hormat sumprambe dumateng Bapak Ibu para lenggah ingkang minulya ing rene sakmenika wekdal pinanganten sampun panggih sampun lenggah wonten sainggile kursi kading dampar kencana sakmenika sampun titi wancine adicara sabda loro pangkon badhe kawiwitan mbok bilih kawula sakadang anggenipun ngaturaken wonten kirang rawuhipun kawula nyuwun agung isih samudra pangasami dumateng para rawuh sedaya ingkang mawantu-wantu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tejo sulaksana tejane wong anyar katon. Cumurut nganyar sak sada lanang gedene saka etan sangkan. Ilang gumi biari tejo kari manungsan. Apa sanggane anggonku ngembon dawenjeng sinuwun.
Sepisan aku diutus jaga ana ing tebing kiringe ya balik gedhe kene Kang Sinuwer janur kuning. Jalaran. Ana sajerone balik gedhe terep agung. Ana salah sawijine pethetan Wahyu Sekar Cangkok Jaya Mulya kang durung rontok sarine. Kang aran Petik Doro, kang aran Diyah Ayu Rara Puspito, Lutfia Sinta putrinipun Bapak Suprapto. Kamangka Raden Ayu Sri sejati duduk putrane wong pidak pijaraan ning putra Tugong Binantara. Kang duweni bebono sing luwih abot. Pawongan sapa wae sing kepengin mboyong anane Raden Ayu Sri sejati kudu bisa minangkani panyunipun kang wujude sawung wiring kuning ulus Pancawar. Lah kok ndadekne kagete ati. Bareng aku arep metu ana paregolan. Lha kok ana salah sawijine manusa gedhe dhuwur gagah prakoso sing arep mlebu sajroning ya bali gedhe terep agung. Nggih nuwun sewu ya. Panjenengan saja kok sigra lumpame kados dene banteng ketaton. Kados dene gajah kilang asrati angge manuk sikatan sinamber walang. Sirikiku Ngantos gegerake suasana pamewahan. Jongkrokake segera kidul jebolake segera lor. Bebasan. Ngermake gabus ngambangake watu itu. Kebo sapi padha oncat teko kandange dhewe-dhewe jalaran kepire keluar sawung Pancawar. Nggih nuwun sewu ya. Sirikiku Bilih kula kok dereng tangguh kalian panjenengan. Panjenengan menika paring asma sinten lajeng saking nagari pundi Yai? Nyun sewu Yai. Oh nggih. Kawula menika kautus dening Gusti Kang Murbeng dumadi supados mondhong wujuding sawung wiring kuning ulus Pancawarna. Oh nggih. Ananging sawung wiring kuning ulus Pancawarna kula cencang selendang locan nggih selendang melati. Ndalah kersaning Allah. Sawung wiring kuning ulus Pancawarna mabur wonten ing dirgantara manut jliring angin. Angin mangulon melu mangulon angin mangitan melu mangitan jalaran jago wiring kuning ulus Pancawarna tansah mituhu dawuh Gusti Kang Akarya Jagat. Oh nggih. Sinten to ingkang dipunwadi? Piyambakipun nyumerapi wontenipun mlengkunging janur kuning dalah kersane Allah dawah wonten ing dusun Simo Sidodadi ngriki. Pancen leres ya. Napa leres? Yai, Kados pun niki dalemipun Bapa Suprapto. pancen leres. Inggih. Menika kawula kautus dening Gusti Kang Murbeng dumadi. Wontenipun sawung wiring kuning ulus Pancawarna menika yektosipun sae sanget Kados wadinipun Kang Mas. Oh nggih. Menika wonten cucuk jalu ceker mripat lan lar. Tegesipun werdine sawung panjenengan Yai. Ngeten Yai. Kados pundi? Menika dipun wastani sawung wiring kuning ulus Pancawarna. Tegesipun Panca tegesing 5, warna tegesing rupa. Wujude wonten ireng, abang, kuning, ijo lan putih. dos menika ulese sawung Pancawarna sawung panjenengan Yai. Inggih Kang Mas. Oh nggih. Menika cucuk selaka. Tegesipun Putih rupane, putih ateges suci. Sakureping langit sak lumahing jagat ora ana siji suci kejaba Gusti Allah Taala. dos menika cocok sawung panjenengan Yai. Inggih. Oh nggih. Pramila wajib disembah lan dipuji manut agama lan kapitayaning dewi-dewi ngoten Kang Mas. Oh, mengaten Yai. Inggih. Nggih nuwun sewu ya. Menika wonten mripat mutiara. Tegesipun mripat? Mripat kanggo nguwasake sing ana ing gebyaring kamardikan. Oh nggih. Abang, ijo, putih, kuning kabeh tumata. Nanging senajan pinter sing kaya ngapa kabeh salah sawijining manungsa isih kanggo lepat lan luput. Mula ngertenono Yai. Kados pundi? Yen ana kaluputane wong wadon, wong lanang gelem mene pangapura. Oh nggih. Yen ana luputing wong lanang, wong wadon gelem mene pangapura. Pancen leres. Dadi ora kena nggo sak karepe dhewe Kang Mas. Dos mripat Niki wonten
Jangger kencana. Jangger tegesipun Jangjangi kemanten lanang lan wadon kepengin duweni ngger tegesing putra. oh nggih. Mula dieling-eling. Besok yen wis teka titi mangsa, yen wong wadon ngandhut kasihaning pangeran suwene 9 wulan 10 dina lawase. Persasat diriwangi mangan gak enak turu ora kepenak sing dipikirake. Mung siji kapan boyo jabang bayi bisa lahir brol krana ilahi ta'ala. Oh nggih. Mula yen wis ojot blegering manungsa kaya mangkene aja pisan-pisan wani marang wong tuwa wadon uga wong tuwa lanang. Jalaran kuwi sing ngukir jiwa lan ragane. Nggih pancen leres Yai. Niki wonten lar kanan, Dos pundi? wonten lar kiri. Tegesipun Ibarate wong lanang salah sawijining lar kanan ya presiden ing rumah oh tangga. nggih. Wong wadon lar kiri ya perdana menteri. Perdana Menteri. Berdiri sama tinggi, duduk sama rendah, terbang bersama menuju arah kebahagiaan. Oh, dos menika lar sawung panjenengan Yai. Dadi lanang lan wadon ora ana beda-bedane kabeh duweni hak yang sama untuk mengatur keluarga, Pancen leres. untuk mengatur kesejahteraan keluarga. Oh nggih nggih nggih. Mangkani supaya kabeh bisa urip tentrem lan ayem ora ana rubita apa-apa. Oh nggih. Yang penting jalaran jejodohan ora mung kanggo sedina rong dina, Oh nggih. kanggo sak lawase urip ning alam donya. Nggih pancen leres Yai. Mangkane Yai, saling pengertian yang harus diutamakan. Saling menghargai. Saling menghormati. Akhirnya saling menggunakan. Oh nggih. Iki ana Sukune Yai. jalu Jalune? sajuga. Tegesipun jalu Yai. Jalu tegesing lanang. Sak jaga tegesing loro nunggal dadi sawiji. Tegesipun Mula nggone nunggal jumbuh, nunggal raga, nunggal cipta, nunggal rasa. Kelawan ucapan bismillahirrahmanirrahim. Supaya dikaruniani oh nggih. putra. Yen lanang soleh, yen wadon solikah. Oh nggih. Akhire nggih. dadi putra sing bekti marang wong tuwa. Pancen leres Yai. Jalu tegese njaluk yen tawi nyuwun medhateng Gusti Kang Murben dumadi ing pangajap muga kasembatan apa kang dadi panyunipun Yai. Oh nggih. Mula iki araning sawung. Sawung Yai. Sawung tegese gendong sing tanpa ana taline. Pancen leres. Taline lahir lan batin sing manjing nok nggone ati suci. Loro pangkon. Loro tembung saka loro, jumbuh kelawan isining donya. Oh nggih. Enek lanang, enek wadon, enek sandang, enek pangan. Pangkon tegese hamengku hambudidaya njaga katentremaning urip. Mula supaya kabeh bisa urip tentrem lan ayem tanpa ngrubita apa-apa. Oh nggih. Amarga saka pikantuk rahayuning Gusti kang akarya jagat. Iki ana ceker. Cekere kados pundi Yai? Ceker tegese ngupadi buga wastra, Oh, sandang nggih. lan pangan. Ceker-ceker tegese sing ala disisihake, Oh nggih. sing cocok dicucuk, Oh nggih. digawe supaya nggon uripe ora gampang urip sing Ceker kekurangan. tegese kangge budidaya kangge nyukupi kebutuhan urip Yai. Oh nggih. Mula ngene Yai, Kados pundi? kabeh kanggo usaha njaga katentremaning urip supaya bisa urip sak lawase Oh, nggih. tanpa ngrubita apa-apa tanpa urip sing kekurangan. Nggih pancen leres. Mula ngene Yai, Kados pundi? iki mung ngono kuwi sing ndak andharake. Oh nggih. Jago wiring kuning lus pancawarna mula dina iki tampan ana Yai. Bombonge raos manah kawula Yai. Panjenengan sampun jenengan bebono kang wujude sawung wiring kuning. Bebono kang wujude sawung wiring kuning sakmenika sampun saged kawula tampi Raden Ayu Sirjati saged panjenengan boyong wonten negari Mesir Yai. Sirihu. Dumateng Bapa Suprapto ugi Ibu supados wonten ing mriki nampi wujude sawung wiring kuning lus pancawarna. Bapak Suprapto Bapak kawula Suprapto. suwun jumeneng wonten sak ngajenge
Gorsi Gading Dambar Kencana sekalian garwa. Yayi, mula dina iki aku bakal paring weweler kelawan sliramu Yayi. Oh nggih. Muga-muga kabeh pikantuk rayune Gusti kang kekarya jagat. Mangertenono. Yayi, iki kena diarani Bapa Suprapto mantu. Oh nggih. Man tegesi iman iksan iling marang Gusti kang akarya jagat. Tu dalam arti tuwa tutur tuntunan itu adalah tugasé wong tuwa. Biyung Dewi Rara Denok Yung Reyang anak rika Joko Slamet ya Joko Mbaran dina ki nampa ananing jago wiring kuning lus Pancawarna Yung. Mula lek pancen panjenengan turu tangiya melaku kesandunga. Nek ngombe kecegu ana, nek mangan kesretana. Mantep madhep apa sing dadi karep Reyang. Reyang iki rambutan sing apik ya Yung, kelawan bapa. Yen ngombe kelawan dahar Yung, daharing sejatining rasa, ngombening rasa sejati. Kurungane raga sejati Yung, pangkringane kayu kastuba jati. Yen turu bantale sahadat, kemuling syariat ada dasar iman Yung. Mula dina iki sawung wiring kuning kulus Pancamara bakal ndak ulungke kelawan panjenengan Yung. Tampanono Yung. Sikiriku. Wis. Para rawuh kakung saputri, mekaten anggen kula medharaken sabda loro pangkon sampun paripurna. Pramila bilih wonten sedaya menapa kemawon ingkang kirang mantepaken wonten ing sing penggalih panjenengan. Kula Ki Arsana saha Mas Mujito nyuwun sagunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Harsono saha Bapak Mujito ingkang sampun paring medhar sabda loro pangkon. Nggih dumateng Bapak Ibu para pandherek pinganten kagung saking laladan Krajan Pujon Lor, nggih monggo dipun rahabi pasugatan ingkang sampun samapta dipun sekecakaken napa ingkang sampun kasamaptaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wa la quwata illa billah amma ba'du. Dumateng para alim, para ulama, para kiai ingkang ditendalu tansah sumadi kitab suci wahyuni ilahi ingkang dados sarana panembahing ilahi Rabbi. Dumateng ingkang kinurmatan para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang saduhu pono ing pamawasarta labda ing pitutur. Ingkang kinurmatan para satriyani negari, para pangemban pangembating praja ingkang dados pandam-pandaming kawula dasi. Mugi boten kasupen langkung-langkung dumateng keluarga besar saking Bapak Suprapto saha Ibu Pamiasri, saha boten kasupen pinanganten kekalih nggih Mas Ayu Lutfia Sinta saha Mas Evander Al Taufik Hasan.
Ugi ingkang kehormatan Bapak Ibu panderek pinanganten saking laladan Krajan Pujon Lor. Ugi mboten kasupen para kadang-kadang saking Byodo Sinoman. Langkung rumiyin monggo sareng amuji syukur ngarsane Gusti ingkang Maha Suci. Awit berkah sih rahmat welasipun ingkang sampun kaparengaken dumateng kula dalasan panjenengan sami sehingga ing kalenggal menika saged kempal manunggal nyawiji dadi siji wonten terop agung dalemipun Bapak Suprapto saha ibu sak keluarga kanthi kawontenan rahayu wilujeng ing sambikala. Salawat saha salam mugi tansah katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun benjing wonten ing yaumil kiamah. Amin. Ingkang ketiga kula ingkang piniji dados pranata adicara badhe maosaken urut rerencaning adicara ingkang sampun rinantam. Nggih adicara ingkang setunggal adicara pambuka. Adicara ingkang kalih adicara atur pasrah saking pihak pinanganten kagung. Adicara ingkang ketiga adicara atur panampi saking pihak pinanganten putri. Kalajengaken adicara ingkang pungkasan nggih adicara hastungkara puja utawi adicara doa. Nuwun saguing para rawuh, para pilenggang kindur mata kangge adicara ingkang setunggal adicara pambuka. Monggo adicara ing siang menika kita bikak kanthi waosan Ummul Quran utawi suratul Fatihah ing pangajab mugi-mugi adicara ing siang menika kalampan kanthi rancak lulus raharja lir ing sambikana. Ila hadiniyah bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Adicara pambuka sampun kita bikak sesarengan. Kalajengaken adicara ingkang angka kalih nunggih adicara atur pasrah saking pihak pinanganten kagung dumateng panjenenganipun Bapak Haji Poniran kula aturaken sumangga. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Yang terhormat Bapak Suprapto bersama Ibu Pami Asri dan keluarga besarnya. Yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh ulama, ya, sesepuh, bini sepuh, Desa Sumo, Kecamatan Ngantang, yang saya cintai dan saya banggakan, andanda kami berdua, yaitu Evander Al-Taufik Hasan, ya, dan Ananda Lutfia Sinta Nila Anggraini, ya, jenengi rada dawa. Jadi sudah dihafal tapi ya lupa, ya. Pertama-tama marilah kita mengucapkan puji syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat, taufik serta hidayahnya kepada kita semua, sehingga pada siang, ya, yang cerah dan berbahagia ini kita semua bisa berkumpul, bisa bertatap muka, bersilaturahmi dalam rangka acara temu kemanten, ya, Ananda Evan dan Sinta.
Ya kalau disingkat mungkin nggak lupa. Alhamdulillah, kemudian sholawat dan salam mudah-mudahan tetap tercurah limpahkan kepada junjungan Nabi besar kita, Nabi Muhammad SAW, yang tentunya telah membimbing kita semua menuju jalan yang benar, jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita tetap tercatat sebagai umatnya sehingga kita kelak mendapatkan syafaatnya. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang kami hormati, wabil khusus kepada Bapak Suprapto sekeluarga, kami atas nama wakil dari keluarga almarhum Bapak Haji Hasan Suwardi ya, mengucapkan yang pertama terima kasih yang sebesar-besarnya ya, karena kami bersama rombongan ya telah diterima ya dengan yang sangat luar biasa ya, sambutan yang cukup hangat ya, penuh dengan kekeluargaan. Sekali lagi kami mengucapkan terima kasih dan mudah-mudahan ini menjadi awal yang baik ya untuk lebih mempererat hubungan kekeluargaan, tali silaturahim antara keluarga Bapak Suprapto dan keluarga Bapak Haji almarhum Haji Hasan Suwardi. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, kami mendapatkan amanah ya dari keluarga almarhum Haji Hasan Suwardi ya untuk mengantarkan ya Ananda Evan sekaligus menyerahkan kepada keluarga Bapak Suprapto ya, yang mana tadi pagi jam 08.00 Ananda Evan dan Cinta sudah melaksanakan prosesi akad nikah ya, dilanjutkan prosesi acara siang hari ini ya. Dengan demikian Ananda Evan sekarang sudah menjadi bagian dari keluarga Bapak Suprapto. Untuk itu kami menyerahkan sepenuhnya kepada keluarga Bapak Suprapto ya. Mohon bimbingannya, mohon arahannya, karena Anda Evan ini masih muda dan tentunya belum punya pengalaman ya dalam rumah tangga, sehingga perlu arahan, bimbingan supaya dalam mengarungi kehidupan rumah tangganya bisa berjalan baik ya, sesuai dengan keinginan orang tua. Jadi siapapun orang tua pasti menginginkan anaknya ketika sudah berumah tangga bisa menjalankan dengan baik, hidupnya bisa bahagia, tentram, harmonis, dan sejahtera tentunya. Nah ini semua tentunya butuh bimbingan maupun arahan. Untuk itu sekali lagi Ananda Evan kami serahkan kepada keluarga Bapak Suprapto, mohon diterima dan mohon dianggap sebagai anak sendiri, sehingga Bapak Suprapto tidak sungkan-sungkan ya untuk menegur, katakanlah seperti itu, apabila namanya dalam kehidupan rumah tangga mungkin ada yang agak bengkok-bengkok sedikit. Nah, yang bengkok sedikit ini supaya segera diluruskan, supaya tidak kebablasan ya. Jadi dinamika kehidupan dalam rumah tangga pasti ada suka dukanya ya. Jangan hanya sukanya saja, tapi ketika duka juga dirasakan bersama-sama ya. Tadi sudah disinggung ya bahwa dalam rumah tangga itu kuncinya harus saling
mengerti, saling menghargai, saling menghormati. Itu adalah kunci dasar memang ya. Saya sudah berpengalaman berumah tangga 34 tahun ya, saya memang mengembangkan rasa menghormati, menghargai. Ya alhamdulillah saya berumah tangga berjalan 34 tahun. Kalau bertengkar yang agak besar itu enggak pernah. Kalau kecil-kecil, oh itu memang dinamika. Ya memang harus begitu supaya kita bisa lebih mesra, kan seperti itu. Ya. Jadi harapannya kita sebagai orang tua ya mengharapkan agar anak-anak kita yang sudah menikah ini menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, dan semoga nanti diberikan keturunan yang soleh dan solehah. Itu. Kemudian yang ketiga, kami bersama rombongan ya, atas nama mewakili keluarga dari almarhum Haji Hasan Suwardi mengucapkan mohon maaf yang sebesar-besarnya manakala selama berada di sini ada kesalahan ya, baik tutur kata, tingkah laku yang kurang berkenan. Sekali lagi kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Tidak ada gading yang tidak retak, kesempurnaan hanya milik Allah, dan kami sebagai manusia tidak terlepas dari kesalahan, kekeliruan dan kekurangan. Saya kira demikian yang perlu saya sampaikan. Sekali lagi kami mengucapkan terima kasih. Saya kiri wabillahi taufik wal hidayah wal ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih. Saya aturkan kepada panjenenganipun Bapak Haji Pondiran selaku wakil dari keluarga besar almarhum Bapak Haji Hasan Suwardi dan Ibu Hajah Dewi Kartika. Nuwun sagung para rawuh, para bilingkah kinurmatan, kangge adicara salajengipun ya adicara atur panampi saking pihak pinanganten putri dumateng panjenenganipun Bapak Haryo kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Atal kiram dumateng para alim ingkang kula dherekaken sedaya fatwa-fatwaipun dumateng sesepuh saha pinesepuh ingkang sami rawuh ingkang kula hormati, dumateng Bapak Suprapto sekeluarga ingkang kula hormati, dumateng sedaya pengiring kemanten khususipun keluarga saking almarhumah Bapak Haji Hasan ingkang kula hormati, dumateng temanten sekalian ingkang berbahagia, ugi ingkang kula hormati, dumateng keluarga saking almarhum Bapak Haji Hasan penderek temanten kakung ingkang saking wilayah Pujon ingkang kula hormati, terutami monggo sami muji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala keranten limpahan rahmat saha hidayahipun
ing wekdal saat menika kula dalah panjenengan sedaya saged nderek-nderek silaturahim dalam rangka nderek-nderek anyekseni, nderek-nderek angestreni nggih menika tinimunipun temanten sekalian nggih menika sederek utawi ingkang putra sederek Evander nggih menika putra saking Bapak almarhum Haji Hasan ingkang pikantuk putri Bapak Suprapto sekalian nggih menika sederek Ananda Sinta. Lan mugi-mugi pinanggih kula dalah panjenengan sedaya ing wekdal saat siang menika tansah pinanggih rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Ingkang kaping kalihipun sallallahu wasallamuhu katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang badhe maringi pitulungan kula dalah panjenengan sedaya wonten donya ngantos wonten ing dinten akhir mangke. Amin ya rabbal alamin. Dumateng para bapak, para ibu ingkang kula hormati, inggih iki kula minangka sesulih saking keluarga Bapak Suprapto aturipun sederek pembawa acara kula kapurih nampi inggih menika atas pasrahipun saking keluarga Bapak almarhum Bapak Haji Hasan pramila saking menika sedaya menapa ingkang dipun aturaken secara kanthi ikhlasipun penggalih keluarga saking Bapak Suprapto menapa ingkang sedaya ingkang dipun aturaken kita terami kanthi asta kekalih. Alhamdulillahirabbil alamin. Saderengipun niki kula matur ingkang langkung kathah lan niki keranten kula sesulih saking keluarga Bapak Suprapto. Nah niki monggo hidanganipun pasugatanipun dipun lajengaken. Lah menawi ingkang sampun ngraosaken niki masakane tiyang simo lek ana kurang asine, ana kurang enake, lah niki kula atas nami keluarga nyuwun gunge pangapunten ingkang sakatha-kathahipun. Dumateng para bapak, para ibu ingkang kula hormati, terus ing mriki kawula atas nami keluarga mbok pilih anggenipun paring papan pinaraan utawi paring pasugatan wonten ingkang kirang nuju prana wonten penggalih panjenengan sami kawula atas nami keluarga saking Bapak Suprapto nyuwun gunge pangapunten ingkang sakatha-kathahipun. Ansal lajengipun keranten sederek Evander sekalian derek Sinta sampun dados rayatipun pun resmi kalau sampun kita sampun nyekseni sareng-sareng dinipun temanten. Nah pramila saking menika keluarga saking Bapak Suprapto nyuwun doa restunipun lan mugi-mugi lare kekalih anggenipun nyusun bali omah-omah menika mangke tansah minanggyana rahayu lujeng keranten nggih menika asal ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Dumateng para bapak, para ibu ingkang kula hormati kan salajengipun mbok menawi acara-acara sampun paripurna kula atas nami keluarga mangke menawi panjenengan kundur wonten dalemipun piyambak-piyambak keluarga ngriki mboten saged maringi napa-napa namung paring doa restu ndongaaken nyuwunaken dumateng Allah Subhanahu wa taala panjenengan jengkar kundur saking dalem ngriki muga-muga Allah taala maringi keselamatan rahayu wilujeng ngantos dugunipun griyanipun piyambak-piyambak. Ngoten nggih. Lan salajengipun dumateng para bapak, para ibu niki nggih wonten keseniane. Lah mbok menawa kabeh niki pengin nginep, monggo nggih kalih meriahaken hajatipun Pak Prapto.
angsal nggih. Nah, lek sing pengin nginep niki monggo mungkin nenten keseniane. Terus panjenengan sedaya menawi kersa nggih nyipeng monggo. Niki nyari nggih mboten napa-napa. Nggih. Bapak Ibu ingkang hormati. Ning sakderengipun acara iki kita akhiri kula nyuwun donganipun nggih. Dados niki manten sekalian monggo dipun suwun nggih menika monggo sami dipun suwunaken dumateng Allah taala muga-muga lare kekalih anggenipun imah-imah anggenipun nyusun bale wisma manggiyana rahayu wilujeng mboten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Khususon dumateng manten sekalian mugi-mugi anggenipun nyusun bale omah-omah manggiyana rahayu wilujeng tebihna balak saha bilai lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim amin. Khususon dumateng Pak Prapto keluarga. Mugi-mugi anggenipun gadah kajat nyelameti putrane sedaya keluargane. Tansah manggiyana rahayu wilujeng tebihna balak lan fitnah lan sedaya fitnah. Mugi-mugi pinaringana rejeki ingkang kathah ingkang barokah. Selamat donya selamat akhirat. Bejo wonten alam donya wonten ngantos akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Lan sedaya keluarga saking Bapak almarhum Bapak Haji Hasan ingkang keluarga saking Kujon. Muga-muga sedaya diparingi segaras kabeh. Muga-muga dipun paringi slamet, rezekine kathah ingkang barokah, umur panjang ingkang barokah, dipun tebihaken sedaya balak lan bilai lan sedaya fitnah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Alhamdulillah alamin. Mugi-mugi anggen kula matur dadosaken maremipun para bapak para ibu wonten kegilapan saha kekurangan kula nyuwun gunge pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Wisana ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur sembah nuwun. Mekaten kala wau atur panampi saking pihak Wilangaden Putri ingkang dipun aturaken dening Bapak Haryo saha sampun kaparingaken donga pangestu. Nuwun sagunge para rawuh para pilenggang kinurmatan. Mekaten kala wau adicara atur pasrah panampi sampun paripurna. Dumateng panjenengan sedaya monggo dipun rahabi Bapak Ibu pasugatan ingkang sampun samapta. Dan saking para rawuh, para pilenggang kinurmatan, wonten mriki kula ingkang piniji dados pranata adicara wiwit purwa madya hingga wusana ugi mewakili saking Az-Zahra griya pengantin saha enteng fotografi dan juga New CH Official. Nyuwun Syekh Agunging Samudra pangabsami dumateng panjenengan sedaya. Ambok pilih wonten Subosito utawi Tata Krama utawi kirang langkungipun anggen kawula matur. Kula pungkasi ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih kalajengaken adicara salengipun adicara foto sesarengan saking keluarga besar dari Pujon. Ini sudah ada data-data yang sudah saya pegang, nanti saya panggil satu keluarga. Okay. Dari keluarga besar Mas Evander atau Taufik Hasan, dari keluarga Ibu Hajah Dewi Kartika, monggo dari foto sesarengan
pengantin berdua. Gilek sing keluarga Simo fotone keriai. Nggih, keluarga besar dari Ibu Hajah Dewi Kartika. Nggih, monggo dari Birama Music Entertain dan juga ZW Audio. Takon foto. Ji, monggo keluarga besar dari Ibu Hajah Dewi Kartika, keluarga dari Mas Evan nggih. Yang lain dulu aja nggih. Nanti yang kedua dari keluarga dari Ibu Evi. Keluarga Ibu Evi. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina Muhammad bin Abdillah, wala qawla wala quwwata illa billah mabadu, hadratul ulama, para alim, para ulama, ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah. Dumateng susuhun pilih sepuh utamipun dumateng salon mempelai berdua, Pak Wali, Fitro Saksi, ingkang sampun rawuh. Saderengipun semoga kita sedaya tansah puji syukur wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala, rahmat, nikmat, hidayah, dumateng saya kesempatan kita kula dan saya mangkal wonten dalamipun Bapak Sukamto sebisa dulu memberikan kesaksian sekaligus doa itu kepada calon mempelai berdua Mas Evan Al-Fawqi Hasan kali Pak Lutfia Sintanila Anggreni yang dilansing dalam yang sholawat salam wonten kasupen kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai Nabi Postoyo alumni ajaran akan Islam dan salah setunggalipun sunahipun masih kita lampai sesarengan anak-anak mugi kula tansah tergolong matipun dengan panjenengan bersyafaat wonten monggo saderengipun acara aktivitas kita mulai kita masuk ke Quran surah Al-Fatihah mugi panjenengan mati dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala innallaha fi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mbak Cinta, monggo sungkeman kali bapak salaman tangan kali. Kula nggih menjual nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sedaya kelengkapan kula dumateng panjenengan ingkang kula semono utawi boten kula nyuwun agungé pangapunten. Kula suwun panjenengan kersa maleni lan nikahaken dhateng kula sak cekapipun. Nduk tak sepuro lan tak cekap. Sampun cekap. Pak Suprapto selaku wali sedoso ingkang maleni panjenengan lan nikahaken. Iki mangke putripun dipun nikahi apa nama dilaki-laki. Tapi mawon kula tak wali salaman kali. Kula saderengipun Mas Ramali kita masih pendamping kita kali sadar kami kita. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. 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 Alhamdulillah la ilaha illallah wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu
Bismillahirrahmanirrahim. Ya akan sederek Evander Al-Taufik Hasan putranipun Bapak Hasan Suwardi almarhum Ansar Dugo Pulau Istri Lutfia Sinta Mila Anggreni ingkang sampun ngangge mas kawin cincin emas dan sandra kali arto sedaya suka tidak loro ewu tempelipur yang ada kula pasrah lan wakil dhateng panjenengan sampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalian Pak Lutfia Sinta Mila Mas kawin sudah cukup Mas para bapak ibu hormati para saksi Mas Evan rekan kamu yang tetap dari mencari halangan kami pun saat itu salah Pak Wali Bapak Suproto saya terima juga kami lalu dilanjutkan saya ini Bapak Suprapto dengan Pak Kawin tersebut saya terima nikah dari kawinnya pas belum mengucapkan kata-kata sekseni para saksi dari sana adalah kata salah sepindah bupati pun bukan naik kerang terus merasa kasih saat pun sepindah kali sarang-sarang mau kita kalau istighfar kami di komentar kami di Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah astagfirullahaladzim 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 la ilaha illallah hayyul qayyum wa atubu ilaihi asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jami'il ma'asyi wa dhunubi wa atubu ilaihi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasru wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Evander Al-Taufik Hasan ibnu Hasan Suwardi almarhum uzawijuka ala ma amara Allah ta'ala fihi min imsakin bi ma'rufin aw min tasrih ihsan.
Akhinal kiram Evan Al-Taufiq Hasan Ibnu Hasan Suwarti Al-Marfuq Angkahtuka wa zawajtuka mahtubatakal mausunah Lutfia Sintanila Anggraini Pinta Suprapto alladzi qad wakalani abiya ilayya bi mahrin halal. Saudara Evander Al-Taufiq Hasan, putra dari Bapak Hasan Suwarti Almarhum. Saya nikahkan, saya kawinkan saudara dengan seorang perempuan Lutfia Sintanila Anggraini, putri dari Bapak Suprapto, yang wali bapaknya telah mewakilkan hak walinya kepada saya dengan mas kawin cincin emas 5 gram dan uang 10.062.026 rupiah dibayar tunai. Saya terima nikahnya Lutfia Sintanila Anggraini binti Bapak Suprapto dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Sah boten saksi. Amin. Sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan alaihi wa akhwati wa barakatuh ya syaikhul al-fajr wa billahi nabiyyan syai'an wa tarfa'na bi indaka darujat wa ibadina bi asr wa yamjami fatul ayati wa barakatuh Allahumma yaghfir lana wa rabbina wa lakil Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana